Maaf dosa. Lah macam Syafi'i yang paling longgar. Ini cocok kali lakto. Fardu jamaah, sholat jamaah sekedar fardu kifayah. Kalau sudah ada yang berangkat, yang tidak berangkat tidak dosa. Jadi mazhab keterwakilan. Yang terjadi akhirnya saling wakil-wakilan. Yang bagian selatan mewakilkan utara, yang utara mewakilkan yang selatan. Akhirnya masjidnya namung imam itu. Ngerti dibagi? Tapi satu saat Imam Syafi'i keras, yang lain yang longgar. Contohnya itu dalam hal persentuhan laki-laki dan perempuan. Cara mazhab Syafi'i nyenggol wong wadon batal. Nate krengipol Imam Syafi'i itu. Wong wadon sapa bae? Mbuh biyunge, mbuh istri, mbuh anaknya, mbuh mbakyu, mbuh bibi, asal wadon batal. Lho ngoten, ora-ora embel-embel dudu mahram ora, asal wadon. Sebab Quran yang ngendikane an-nisa, aula mastumun nisa, nek kamu nyentuh perempuan. An-nisa menika jam'un mu'arrafun bi'al, wa kullu jam'in mu'arrafin bil'al yaqtadil umum. Di kapan ono isim ono jamak kok dimakrifataken nganggo al niku yaqtadil umum maidai makna umum. Ngoten bae an-nisa'u jam'un mu'arrafun bi'al. Niki sing ora paham ora apa-apa, Pak. Terus jurusan jai-jai di wae an-nisa'u jam'un mu'arrafun bi'al wa kullu jam'in mu'arrafin bi'al yaqtadil umum. Lafal an-nisa niku jamak taksir dimakrifataken nganggo al. Ngaten nggih, isim jamak kok sampeyan. Isim jamak dipun makrifataken nganggo al. Endi ana jamak kok marifat nganggo al iku maedai umum. Nisa endi bae wong wadon, mbuh ibune mbuh wong liya disenggol hukume bat. Tahu masuk sami ngoten niku. Lah niku nek diterapkan terlangsung kan repot. Nyenggol biyunge batal, nyenggol mbakyune napa? Batal. Iki mazhab Syafi'i sing keren. Tapi Syafi'i nanti kata pendapat longgar, dilonggari sithik. Batal iku nek dudu dulur mahram. Nek mahram ora napa? Batal. Biyunge mboten. Adine mboten. Mbakyune napa? Tidak. Lah Imam Syafi'i kok ngembel-ngembeli? Tahu ngembel-ngembeli mboten? Nambah kok nambahi tidak yang bukan mahram dari mana? Iku hadise ora ono, ayate ora ono. Imam Syafi'i nambahi ghairul maharim. Batal jika bukan mahram, tambahan itu disimpulkan oleh Imam Syafi'i yang namanya tahsis bil illah al mustanbatah minan nas. Menahsis lafal umum dengan ilat yang ilat itu disimpulkan dari nas tersebut. Oh, nek nyenggol wadon kok batal sebabnya apa? Diangen-angen. Oh, diangen-angen dipikir-pikir. Nyenggol wong wadon batal niku, oh, sebabnya wong wadon niku nek disenggol menimbulkan syahwat. Ngerti dipakai? Jadi yang menjadi titik tekannya adalah syahwat. Oh, jika demikian, yang batal itu perempuan yang jika disentuh menimbulkan syahwat. Lah perempuan yang mendatangkan syahwat biasanya normalnya adalah yang bukan apa? Mahram. Nyenggol biyunge kok syahwat iku tek ora patek jejeg. Oke, terima kasih. Nyenggol ponakan kok syahwat uteke mandan mi. Nek normal mestine ora syahwat. Mula nisa niku diembel-embeli an-nisa ghairul maharim, perempuan yang bukan mahram. Nah, tambahan ghairul maharim itu tidak diambil dari hadis, bukan, tidak ada hadis yang mentahsis, tapi diambil dari sebuah kesimpulan pemahaman terhadap batal karena nisa itu karena syahwat. Yang syahwat adalah yang bukan apa? Asal dudu mahram disenggol batal bu syahwat bu ora. Imam Syafi'i sing mandal longgar. Lah Imam Malik longgar malih batal iku nek syahwat. Nek ora syahwat senajan wong liya nggih mboten apa batal. Niki mazhab Imam Malik. Lah kata-kata wong kaji kepeksa nglakoni sebab nalika tawaf sesek ora nyenggol angel. Nggih mboten Pak nggih. Nek ora nyenggol disenggol, ora nabrak kita, tabrak orang munduri di
unduri. Lho akhirnya kepeksa nganggo madzhab sing alus, madzhab Imam Malik. Ngaten nggih Pak nggih. Lho pemahaman ngoten itu yang dibawa oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah melalui ulama Nahdlatul Ulama. Prinsipipun yasiru wala tu'asiru, gawe gampang ojo gawe angel, penuh dengan toleransi. Jadi ojo angel teman-teman. Lho sakniki iki akeh wong kok gawe angel. Wong barang ora angel kok dingel. Ngel. Napa niku bentuke? Bentuke contone kumpulan bareng-bareng kaya pengajian ngormati muharraman itu haram. Wonten sakniki, Pak. Nek biyen kan mboten ngoten. Biyen niku ngeten. Nek muludan haram, tapi nek muharraman halal. Yen betul ya? Kanten apa sing biasa muludan Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah tiru moh jur gawe acara muharraman. Nek peringatan muludan haram, peringatan muharraman mboten haram. Niku jenenge tafriqun bainal mutamathilain. Bedakno barang sing padha kok dibedakno. Bedane napa? Muharraman karo peringatan muludan. Sakniki meningkat malih orang muludan sing haram, tapi peringatan muharraman juga ikut haram. Alasannya biar Kanjeng Nabi niku ora tahu peringatan muharraman. Sebab Nabi tidak pernah mengumpulkan orang memperingati tahun baru nopo Hijriah. Niku sing dadekno hukume dadi haram. Malah suwe-suwe melebar orang muharraman, tetapi peringatan Agustusan dimelu haram. Sebab Kanjeng Nabi ora tahu peringatan Agustusan. Dalah rembuk nek koyo ngoten nggih, Pak. Rembuk mboten, Pak nggih. Rembuk Islam niku rembuk nek modele ngeten. Tidak boleh peringatan Agustusan sebab Nabi dulu tidak pernah rembuk. Oh, Islam itu agama dunia kok dibatasi pemahaman sing pitik seperti itu, hancur Islam itu. Islam itu agama besar, harus disonggo dengan pemahaman ingkang ageng ingkang luas. Ngaten nggih. Lah mila saking menika monggo Ahlus Sunnah wal Jamaah menika dipun uri-uri sareng-sareng insyaallah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah napa menika berkembang di Indonesia akan menjadi negara yang tentram, yang damai. Karena apa? Karena karakteristik yang paling mendasar pada Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah mengajarkan kesantunan, toleransi, menghargai hak orang lain, kados ingkang dipun contohaken dening para ulama-ulama kita, dan itu semua bersumber dari contoh langsung junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Kenapa Syria menjadi kacau? Kenapa Mesir kacau? Kenapa Yaman kacau? Karena apa? Libya kacau, Suriah sari perang ora rampung-rampung, Mesir geger dereng rampung-rampung. Karena masuk paham baru, yang paham baru ini main absolut, mutlak-mutlakan, yang benar hanya dirinya sendiri, yang lain tidak ada yang benar. Lalu saat ini sampun mulai teng Indonesia, Pak. Lho kata-kata sing ngoten iki ilmune jane ora patek dhuwur. Wong kula niki nembe diundang ngaji teng Katok Cungklang. Kula hargai. Sami-sami agama saya datang. Lho semeten-meten teng macane ayat kleru. Innallaha wa malaikatihi. Lho, kok malaikatihi? Mesti nek tau ngaji ora usah dhuwur-dhuwur, ngaji kitab Jurumiyah. Kuping kok krungu innallaha wa malaikatihi, kupinge tadi kesokok napa mboten Pak? Mesti sing bener innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Bola-bola niku jere Ahlus Sunnah jenengan mantep dhateng Ahlus Sunnah wal ilmune niki masyaallah, Pak. Jadi dengan niku ampun kesusu gumun, jangan tergesa-gesa terkagum-kagum. Ngrungokno TV, radio kok wacan Qur'ane kok apik, wonge kok fasih, suaranya model Imam Masjidil Haram, bacaan suratannya panjang-panjang. Lah sementara di NU senengane mungkul huwallahu ahad. Inna apena kok jadul nemen. Gitu nggih. Lah iki model imam ngetren itu suratannya panjang-panjang, suaranya fasih, lagunya Jangan tergesa-gesa terpesona. Ulama-ulama kita tempo dulu niku masya Allah. Wong pakai ulama kita ini orang pakai seneng demonstrasi. Ngerti nih Pak? Ya sederhana. Inna abaina loh.
Kal Kautsar kul wallahu ahad. Malah kiai kula senengane ngerti ora dawa-dawa le maca Quran. Lho sing tahnono kok suratane panjang-panjang setengah juz piyambak. Waduh, suarane merdu-merdu. Sae apik niku kangge mengembang napa niku membudayakan. Tapi ampun kesusu nek niku segala-galanya mboten. Ulama-ulama kita niki Masya Allah. Ada seorang ulama, Pak. Jadi orang itu akan merasa besar, meremehkan ulama dulu karena tidak tahu sejarah. Kalau ini nembe anget, dan nembe anget. Hangat-hangatnya saya baru baca ini. Ada ulama namanya Imam Wahidi. Imam Wahidi itu hafal kitab. Jumlah kitab yang dihafal ini kalau dibawa onta 120 onta tidak cukup. Ada seorang ulama yang namanya Imam Ibnu Sahin. Ibnu Sahin itu wafat pada usia muda, meninggalkan karangan kitab, judul kitab, 300 judul kitab, satu judul kitab tafsir. Itu jilidnya adalah 1600 jilid. Itu satu tafsir. Dr. Quraisyihab itu baru 22 jilid. Ini 1600 nopo jilid. Ini ulama-ulama dulu. Ada seorang ulama yang punya kekuatan hafalan, seminggu bisa hafal 20.000 lembar. Jenengan itu setahun hafal pinten surat. Ayalah. Lha kok mulane ampun gumun kalih Ustadzun Jadidun ngoten nggih. Ini sepatah ulama-ulama besar kita yang ilmunya luar biasa. Mau ulama-ulama itu betul seneng demonstrasi, kata nggih. Jadi oleh imami kul huwallahu inna a'tayna kal Kautsar, sebab menjaga situasi makmum. Nggih, mulane kula pesen kiai-kiai niku nek khotbah Jumat ampun suwe-suwe melas sing padha makmum, kesel-kesel panas digrojok khotbah 2 jam, ngantuk mboten Bu? Ngantuk. Jere Kanjeng Nabi, wong tondo-tondo pintere wong iku nek khotbah iku ora kesuwen. Tadi lagi qala wa jalla sitik tapi napa padat aja suwe-suwe lho wong nembe kerja deres digrojok khotbah 2 jam. Isine kur ngantuk tok tembake. Nggih betul, Mbak. Aneh barang mentu ngantuke ilu. Gila. Jadi gara-gara ngantuk khotbah sing kesuwen. Yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunaf. Gawe gampang ampun gawe napa? Aneh. Ulama-ulama kita menika Masya Allah luar biasa. Belum kula maca teng kitab ngeten Pak. Inna man nazara fi ulumil awwalin la budda an yahkuma ala nafsihi bil jahli wa lam tuhaddithu nafsuhu bi annahu minal ulama. Orang yang suka membaca ilmunya ulama-ulama tempo dulu, tidak mungkin orang itu akan merasa dirinya ulama. Terima kasih. Sebab ngilmune ora ono napa-napane ulama mbiyen, cara Kiai Khazin baina sama'i wasumur. Terima kasih. Aduh, kelawan ulama mbiyen baina sama' wasumur. Jadi usah men-men ngerti nggih. Jenengan ampun gumul wong ulama-ulama kita niku luar biasa. Kula pun ate maksud ngerti nggih. Wong sing Qur'ane fasih, hadise fasih, iku cara wong nembe duwe beras. Berase pancen beras sing nomor 1. Cara iki beras raja napa? Lele, ngoten nggih. Sing jenengan ora tau duwe. Beras rojo lele niku pancen apik, tapi nek sing masak ora pinter akhire keperan mergo kurang banyu. Akhire kebenyakan karena kakaran napa? Toyo. Jadi wong sing apal Quran, sing apal hadis sing kaya ngoten niku belum tentu masake pinter. Ngerti nggih? Lah nek masake ora bener hasil masakane niku ora Leung janganan tuku nang supermarket kok jangan kok kasih nang kakek napa? Iya, lo jangan apik-apik si royo-royo si jangan kok kayaknya bener kok kurang nopo. Oh iya, lah kok sing apal-apal ngoten iku kadang-kadang ngoten. Lah yo ana wong metenten ziarah kubur kok ora oleh. Gitu nggih? Tidak boleh ziarah kubur. Kenapa tidak boleh ziarah kubur? Karena Nabi pernah mengatakan la tusaddur rihal illa ila masjid. Kendaraan tidak boleh disiapkan ditotok kecuali untuk menuju 3 masjid.
Maka jika menyiapkan kendaraan apa maneh kok nyewa mobil ASEAN go wali songo iku ora pas karo hadis satu rikal. Nyewa mobil rombongan itu jenengane satu rikal. Nyiapno kendaraan mari kuburan ora kena. Tidak boleh sebab yang boleh itu hanya menyiapkan kendaraan ke masjid Mekah, masjid Madinah, masjid Palestina. Niki jenengane wong duwe beras dereng saged napa masak. Ngaten Pak. Duwe janganan mboten saged masak. Sebab napa? Sebab jika diikuti kula jenengan niku ora oleh lunga-lunga numpak mobil teng kantor ora oleh, teng pasar ora oleh, teng rumah sakit tidak boleh, ke sekolahan tidak boleh, menjenguk orang tua tidak boleh karena napa menika pasar, kantor, rumah sakit, rumah orang tua, sekolahan bukan masjid Mekah, bukan masjid Madinah, bukan masjid Palestina. Paham betul iki Bu nggih? Tapi ini dipaham Indonesia akeh wong rewel sak niki. Ya. Tidak boleh ziarah kubur menyiapkan kendaraan karena kuburan bukan 3 masjid, masjid Mekah, Madinah, Palestina, tidak boleh. Yang boleh hanya ke masjid 3. Oh nek ngono carane berarti kowe ora oleh maring pasar, sebab pasar sanes masjid nopo? Repot betul Pak? Repot. Lah niki mergo napa? Mergo ora carane masak betul saged. Mestine sing dikehendaki Nabi bukan itu, yang dikehendaki itu tidak boleh menyiapkan kendaraan menuju masjid mana saja. Jadi yang dibahas soal masjid top, betul lioli, betul kuburan, betul pasar, betul kantor. Tidak boleh menyiapkan kendaraan menuju masjid mana saja tujuan sholat. Betul Pak? Tujuan apa? Karena apa? Karena kalau untuk sholat kan ingin cari pahala. Lah pahala itu masjid mana saja sama. Yang tidak sama hanya masjid Mekah, Madinah, dan Palestina. Lah kalau sama soal pahala, kenapa saya repot-repot maring Surabaya mau kepengin sholat? Sami kalian bilang, lah itu ono tujuan dia. Kenapa ke Masjid Ampel? Karena ngalap berkah maring tepake wali songo. Ada faedah lain. Kenapa ke Masjid Istiqlal? Ingin melihat peninggalan apa? Sejarah. Ada tujuan lain. Ini intinya yang diajarakan dari junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Jadi kalau di daerah Ciamis masih saja ada orang melarang ziarah kubur, hadisnya kok satu rihal, niki wong duwe beras dereng saged napa? Apa nggih Pak nggih? Terus niki kathah model-model kaya ngoten. Ora oleh peringatan Isra Mi'raj, tidak boleh peringatan Muharraman, ora oleh peringatan Muludan, karena Nabi tidak pernah. Niku berarti sami duwe beras ora iso masak. Lah nek model ngoten nggih repot kabeh. Ngaten nggih Pak nggih? Padahal dalam kaidah kita, roh daripada agama adalah menghasilkan kemaslahatan, menghindari kemadharatan. Jadi apa saja yang mendatangkan kemaslahatan itu artinya bagian dari perintah nopo agama. Yang menghasilkan kemadaratan itu bagian daripada larangan agama. Senajan Nabi orang perintah, senajan Kanjeng Nabi orang larang langsung, Kanjeng Nabi orang nyontoni. Tetapi kalau hal itu mendatangkan hal positif, berarti itu bagian dari perintah nopo agama. Kalau membawa negatif, berarti bagian dari larangan nopo. Ngaten nggih Pak nggih? Niku sing jenengane qaidah napa naminipun inna mawaridal ahkam tangqasimu ala qismaini al-wasail wal maqasid wa innal wasaila ta'khudhu hukmal maqasidi. Niki nek jenengan cepengi niku ngadepi wong sing rewel-rewel insyaallah ora bingung. Ngaten nggih Pak nggih? Lah ewo semanten. Sekalipun demikian kita bangsa Indonesia, umat Islam Indonesia yakin akan kebenaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi tetap harus mampu silaturahim dengan kelompok-kelompok yang lain. Allahumma, supaya apa? Supaya peristiwa Suriah, peristiwa Mesir, peristiwa Irak, Libya itu tidak sampai ke negeri Indonesia. Perbedaan monggo, nomor keyakinan monggo, tetapi jangan sampai menciptakan ketegangan sehingga menjadi benturan fisik. Karena apa? Karena itulah yang sebetulnya sedang dicari oleh orang-orang yang tidak menyukai akan kebesaran Islam itu sendiri. Contohnya pun wonten ing Suriah, contohnya pun wonten ing Mesir. Suriah ini gone kiai gede, ulama besar mriku wonten. Kok terjadi perang
sing kidul maca takbir, dari utara juga mengucapkan apa? Sama-sama takbir, saling bernafsu untuk membunuh. Ini innalillahi wa inna ilaihi. Kalau terjadi di Indonesia, ingkang rugi nggih kula panjenengan sami lah. Naga-naganipun saged ngoten. Mila kula niku budi-budi menu kampanye agar para pemimpin Islam harus pandai silaturahim dengan kelompok-kelompok yang lain. Sekalipun dengan keyakinan, tetapi dalam hal toleransi serawung kedah dibangun untuk menjaga kebersamaan umat Islam di Indonesia mencapai izul Islam wal muslimin. Allahumma ngaten nggih Pak nggih. Ajeng terakhir, tapi tadi gimana? Ya Allah. Karakteristik Ahlus Sunnah wal Jamaah, niat kebere Ahlus Sunnah wal. Salah satu ciri Ahlus Sunnah niki boten namung menting nonjobo, tapi fi menting napa? Jero. Qalban wa qalaban, zahiron wa batinan, syariatan wa haqiqatan. Ngoten. Boten namung jobo tok. Jadi aku namung jobo tok tapi jero. Engko nek jobo tok keliru. Ngaten nggih? Jobo tok napa? Wong ana kiai keliru kok mergo mergataken jobo tok. Ada kiai mubalik keliru. Karena apa? Karena langsung memperhatikan urusan lahir, tapi sanes kula, Pak. Ana kiai mubalik bali ngaji, kondur ngaji digawani berkat. Nanti berkat betul Pak Camat. Berkat itu napa barokah. Diberi kardus karton 2. Yang satu besar, yang satu nopo kecil. Karena sang kiai cuma perhatian soal lahir, iku sing besar, iku sing digawa maring nggo bunyai, sing cilik nggo supire. Jebule kleru, yang besar isine mung sego tok. Barang sing cilik isine daging tok. Akhirnya pagi-pagi supire niku cerita kali Pak Kiai, ini panitianya dan luar biasa ini. Baik sekali, murah sekali. Lagi mana? Sak gedus daging tok Pak Kiai. Kiai ini meneng kleru, lah aku segotok sih. Iki sebab ono kiai mung ngopeni urusan apa? Lahir. Lek kula mboten kula pengalaman kula cek riyin. Ono gedus kok loro gawa mlebu, ngoten Pak Kiai. Kula buka-buka oh sing apik bunyai, sing ora pati apik supire. Karena sudah pengalaman lahir, Pak. Jadi Ahlus Sunnah niku yo lahir yo batin, lahir tok repot. Lho sakniki niku ana wong ngurusi lahir tok. Napa lahir tok? Lho sembayang ngurusi sikil tok. Kuwi sikile niku dipepetaken ngene, Pak. Ya Allah. Kok nek kancane niku dhek dibegarno di ombo, Pak. Jadi nek kancane niku dhek tambah megat, dadi sembayang kaya pencak silat ya, Pak. Terus sembahyang kok mikir akan sikil, tak ngoten nggih, mboten mikir ati. Niki namung jobo sing dipikir mboten jero. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih. Ora mikir. Lah nek guru kula niki mboten ngoten. Kleru. Ahlus Sunnah niku nggih jobo nggih napa? Jobo tak belum kula cok nggih. Kula niki nggih fakih tapi nggih ora fakih nemen-nemen. Jadi ana hakikate. Lah terus pundi? Wingi ana tengene kula Pak Camat, ada datang kiai muda. Mempeng-mempenge pekeh. Wadul kiai ini teng masjid pun tuwa, Fatihah ora teteh. Gus ini kiai di rumah saya, usianya sudah tua. Fatihahnya rusak semua ini. Ini Jumatan tidak sah semua, gimana? Ganti saja Pak Kiai, oh jangan. Lo kiai puluhan tahun, jadi kiai kok dileleni, sakit hatinya orang mari-mari. Itu dipakai. Kita dipakai. Lo kiai suwe-suwe kok pensiun, gerah hati nama betul Pak? Lah terus pundi? Wong niki nek maca waladzoli niki ora dzoli, waladzoli niki Gus. Kudune kan waladzolid. Lah niki waladzoli niki jurusan Ki Khazin fasih-fasih ngaten Pak. Iya niku kudune fasih kula nggih. Wis ampun peteng temen-temen lah. Wong Gusti Allah insyaallah ora ribut masalah huruf, ngaten Pak. Terus saya orang apa iki lho wis tampung kabeh karo Allah Subhanahu wa taala. Allahumma zaman akhir wis gelem waladzolillah wis alhamdulillah. Kalau gitu seneni kiai nggih hafal, Gusti kok kene rusak niku, rusak tajwid jenengan. Niki mboten tak iki toleransi gitu di Pak. Lah wong ngene kula niku ana kiai sepuh. Niku nek ngimami niki mboten ghairil maghdub tapi ghairil mangdub. Waduh. Ana sing protes kalih abah kula, "Bah,
niku ghairi lemah niki sah napa mboten? Tapi apa kula raja terus makmum kula gitu melu makmum ngoten iki Pak. Dadi Gusti Allah niki kira-kira niku ana salah-salah sithik wala dzulin mangdub iya kanas tangin ngoten iki Pak nggih. Lalu kan ta'in tapi tangin ngoten iki Pak nggih. Ya muga-muga lah muga Gusti Allah gede maklume Allahumma amin. Aja mung jopo tok tapi jerone. Tapi napa? Jerone. Sebab Imam Nawawi, Pak. Imam Nawawi itu pekih-pekih wong niku Imam Nawawi. Wong mujtahid mazhab. Rujukan mazhab Syafi'i niku maka sentrale Imam Sinten Nawawi, kitab Minhaj, kitab Raudhut Thalibin. Lho Imam Nawawi ahli pekih niku. Lho kok duwe kitab jenenge Bustanul Arifin. Versi warna lain cerita ana wali sepuh karo kiai pekih. Sing siji ahli zikir, siji ahli hak. Yang ahli zikir manggon teng ereng-erenge gunung. Kiai ahli fikih kepengin sowan ngalah barokah maring ahli napa? Zikir. Lah marang giliran jamaah, kiai yang ahli zikir jadi imam, yang ahli fikih makmum jebule Fatihah kiai ahli zikir ora fasih. Fatihah mboten napa? Mungkin bahasane ghairil maghdub waladzal. Akhirnya kiai fikih iki batin, aduh rugi aku. Sowan atuh jebule sing tak sowani Fatihah ora fikih. Lan delalah kiai fikih itu kepengin nguyuh nang kamar mandi di belakang didatangi binatang buas, ketakutan tulung-tulung ngundangi kiai sing ora fasih. Jadi sing fasih wedi sebab didatangi macan ngundang sing ora napa fasih. Diceluki. Lho kiai sing ahli zikir ora fasih niku akhirnya mekani matane ditekel kupingnya dijewer ken lunga dingendikani. Kamu tuh saya bilangin, kalau ada tamu saya jangan kamu ganggu. Ini tamu saya, pergi sana pergi. Lo matane kok lumpuh dijewer karo kiai sing ora fasih. Akhirnya sing fasih diseneni karo sing ora fasih. Lo kowe kiai ngurusi cangkem metok. Atine ora diurus akhirnya wedi karo mak. Tapi sing nganggo niki kudu sing ahli tajwid, terus pakai nek urutake nganggo niki ora sida ngaji bahaya katene pagi. Kula niki namung ngomong sing wis tuwa-tuwa sing wis ora patek napa. Pak, lha repot iku nek ana kiai dilereni mergo waladolin niku musibah napa mboten pagi? Lah mestine kiyaine sadar sendiri kudune ngoten lho. Aku iki wis tuwa, untukku wis ora publik, ora bisa maca fasih. Wis kowe sing nom sing ngerti mestine kudune ngoten. Tapi wong sadar kan angel. Dipesok nimbulakan masalah. Lah, cekelan kula ki wonten cekelane, Pak. Kula mboten ngawur Pak Kozin, kula wani ngomong orang ngawur kula lho niki. Ana ulama jenenge Abdul Haris Al-Muhasibi. Ana Abdul Haris napa? Al-Muhasibi. Abdul Haris Al-Muhasibi kok ngendika ngeten iki kula tekeli niki. Ngomongke nek Mbah Kozin mandan tua mesti melu kula, Pak. Semakin orang itu tua, usianya tambah semakin ke dalam, tidak semakin keluar. Itu mesti, Pak. Abdul Haris Al-Muhasibi dawuh, "Innama muradullah min ibadihi qulubuhum." Sejatinya yang dikehendaki oleh Allah dari hambanya itu adalah hatinya. Fal alim al-abidul mutakabbiru bi ilmihi, orang yang ilmunya banyak ahli ibadah tapi menyombongkan ilmu dan ibadahnya. Binisbati ilal jahil al-asi alladzi dzalla haibatan min Allah, dibanding dengan orang bodoh yang suka melakukan maksiat tetapi hatinya merasa hina di hadapan Allah. Orang yang bodoh yang merasa hina ini sejatinya hatinya lebih taat kepada Allah ketimbang orang yang pandai yang menyombongkan ilmunya. Itu ngendikanipun Imam Abdul Haris Al-Muhasibi, yang dilihat oleh Allah bukan hanya lahir tetapi nopo? Milo ngatos-atos nih kita mulai merambah ke sana. Sengaja kalau kata-kata makmum karo orang fasih lah. Mudah-mudahan sing ora fasih iki diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma, sebab hatinya penuh kerendahan hati di hadapan Allah Subhanahu. Kata-kata kroso betul ngoten iki donga wallahu a'lam. Sebab
Gusti Allah niku sing disawangan niku ati. Lah kula kan ate matur. Ana pangon wedhus, Pak. Penggembala napa? Kambing. Lho matur kok kleru wong pangon. Matur mari Gusti Allah seru kleru. Tuhan, kamu sedang apa Tuhan? Gusti Allah kau tahu sedang apa? Jika kamu butuh jungkatan, saya jungkati. Jika sepatu engkau itu sobek, saya akan menjahitkan. Jika engkau membutuhkan air susu, akan saya tarikan air susu Tuhan. Nabi Musa ngertos. Dimarahi si penggembala kambing, kamu itu kurang ajar. Oh Gusti Allah kau jungkatan. Niki sing nulis Imam Jalaluddin Rumi, Sufi Kabir, disebut dengan kitab tasawuf judulnya Subhanallah. Nabi Musa dengar orang itu diseneni, dimarahi. Kamu itu kurang ajar, tidak bagus. Wong Allah kejungkatan. Penggembala kambing pergi nelongso. Gusti Allah nurunkan malaikat Jibril. Nabi Musa ditegur oleh Jibril. Musa, kamu diutus oleh Tuhan untuk mendekatkan orang, bukan untuk menjadikan orang lari dari Allah. Wis ben, Allah tahu bahwa mulut penggembala itu keliru, tapi Allah tahu sekalipun mulutnya keliru tapi hatinya tulus. Loh, mulutnya keliru tapi hatinya apa? Ayo kata-kata kalau cepengi, ono kiai langgar kok pate ora fasih, kalau makmumi, sapa ngerti atine tulus. Sebab saking ati tulus iku ndadekaken Lah wong Sunda kon bale kon padha karo bale wong Arab angel. Nek Sunda nggih iya kana budu. Ya iya kana napa? Budu, mesti budu mawon, dipesal pancen ilat-ilat Sunda budu mawon. Lah kok nek sing budu ora mlebu swarga kan melas wong Sunda, ngoten nggih Pak. Insyaallah swargane Gusti Allah ora ngomong Arab tok, wong Sunda-Sunda padha mlebu napa? Swarga senajan iya kana mboten nak budu tapi nak budu wong. Mamane Sunda terus putih malih gitu Pak nggih. Iki cara kula kata insyaallah makin Mbah Kozin ditiru kula iso. Makanya nek pun usiane pun mulai sepuh kata nggih insyaallah bangsa jogo-jogo niki wis napa lagi nggih penting syariat niku penting tetapi kan napa naminipun ati menika nggih penting ketulusan keikhlasan nggih Pak nggih niku penting mengguipun Allah Subhanahu wa taala. Ngaten Pak nggih niki ahlus sunnah wal jamaah. Tapi nggih kudu ngaji ngaten Pak nggih, kudu ngaji tajwid, kudu ngaji. Lah us ngaji kok angel nggih mau jurusane wau Gusti Allah niki ora nyawang jaba tapi nyawang napa? Ndero. Wong jaba iku didandani tapi wong angel nggih wis sing penting atine tulus ikhlas krana Gusti Allah. Ngaten nggih. Jadi mboten mesti Gusti Allah niki mboten mesti. Gusti Allah niki mboten napa? Mesti. Saking mboten mestine niku nggih Pak nggih. Tenggene Syria Damaskus sisane sekacau niki kula omong-omongaken sampe pelajaran kula jenengan. Ana ulama gede-gedene ulama terbesar di Syria itu namanya Syekh Badruddin Al-Husaini, muhaddis, seorang ahli hadis, mursyid tarekat, dijuluki Maha Kiai. Kenapa Maha Kiai? Karena tidak ada kiai di Syria kecuali pernah jadi muridnya. Kalau ada kiai pasti muridnya. Lo kiai gedene pol, kok tawadhu pol. Tawadhu terus pundi? Nyuruh santri siswa supaya datang ke tempat pelacuran. Supaya apa? Supaya kirim salam. Ada seorang ulama besar kirim salam kepada pelacur. Luar. Lalu kiai sing mancing sing man etok merem ngoten nggih etok. Etok napa? Niki salam kok maring pelacur. Mboten namung salam tok ana tambahan. Santrine dipeseni, kowe kok mari gone tempat pelacuran. Badruddin jaluk dawa maring lonte. Jaluk dawa maring lonte supaya Badruddin mati ning husnul khotimah. Masa Allah sampai lonte padha nangis tapi grembang iki wae. Sebab merasa terharu, aku kok diregani karo kiai gede. Aku iki wong kotor ana kiai njaluk napa? Donga ben mati ning husnul
khatimah. Sebab apa ngoten? Sebab Syekh Badruddin iku ora delok jaba, tapi delok jero. Sapa ngerti nang jerone atine pelacur itu ada perasaan sangat hina di hadapan Allah. Perasaan sangat hina itu yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih Bu nggih. Dadi nggih kula piyambak nggih kata-kata mboten ketularan. Kula wedi maring wong kaya ngoten. Kula gedugen mantan guru kula SMP. Zaman mulang SMP dipecat sebab tukang main mawon, Pak. Lho 20 tahun ora ketemu teko tegene kula awake wis kering, rambute madul-madul, ora duwe penggawean. Kula hormati, kula sukani wedang gelasé gede. Betul nggih? Hormati. Sebab napa piyambak saja Gus, saya sekarang menjadi sampah, Gus. Sudah tidak ada orang yang menghargai saya. Jadi kula justru Anda merasa sampah, Anda mendapat rahmatipun Allah Subhanahu sing medeni ana wong ngrasa dhuwur nang ngarepe Gusti Allah. Niki ahlus sunnah wal mula benjang ana wong beling dadi mlebu swarga mergo ngrasa remeh. Ana wong beling matur maring Allah, Gusti kula mboten pantes mlebu swarga. Kula niki beling kok mlebu swarga. Tapi ewa semanten Gusti kula nyuwun niku lawane jenengan buka. Kula mboten mlebu mboten napa ngintip tak purun kula mboten. Masyaallah, niki ana wong kaya ngoten, Pak. Ngrasa banget inane, ngrasa mboten pantes mlebu napa? Mboten usah mlebu kula Gusti, tidak usah masuk saya. Saya tak ngintip saja, saya sudah mau. Jadi Tuhan, nanti sudah kalau saya buka, kau tidak minta apa-apa? Tidak, saya mau ngintip saja Tuhan. Barang pintu dibuka, yang mereka matur Tuhan, kalau mendekat ke depan pintu boleh apa tidak Tuhan? Jadi mau ngintip namun nyaketak Gusti. Barang pun dicaketakan maksud Tuhan. Nabi kinten-kinten sisa ndamel mlebet napa pareng Gusti. Gusti Allah ora mentolo. Udkhul mlebu. Terus ora diurus. Alhamdulillah. Maka saya di mana-mana selalu ngomong. Kunci, rumus oleh welasing pangeran. Siji, mboten akeh. Ojo kemlindik. Apa nggih? Kunci rumus karo Gusti Allah setunggal. Jangan arogan di hadapan Allah Subhanahu. Mula ajaran ahlu sunnah ilahilas tulil firdo si ahla wala aqwa alan naril jahimi. Gusti kula mlebet swarga mboten pantes, mlebet neraka ora sanggup. Ngoten nggih. Niki dalam rangka mohon rahmatipun Allah Subhanahu. Mudah-mudahan ingkang rawuh wonten menika majelis ingkang sampun sae sanget, ingkang nembe setengah sae, ingkang nembe mandan-mandan arep sae ngeten nggih. Muga-muga sedaya oleh rahmat Allah berkahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Semanten anggenipun kawula matur mangke kersane ingkang ndonga Kiai ingkang fasih. Ini ku simbah Kiai Khazin ngerti nggih. Kiai ingkang napa? Pasti nggih kula sami ngelem Mbah Khazin niku suarane apik, lesane fas. Oh niki nek maca Quran teng ngene kula dan masyaallah kados wong Mesir wasane niki nggih. Fasih indah niki mukjizat. Indah niku napa? Mukjizat. Mula Gusti Allah niku indah. Sapa wonge mesti buru-buru keindahan. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih mulane Kanjeng Nabi nek perintah wong ka adzan, golek wong sing adzan sing suarane napa? Indah. Ngoten nggih aja sampe ada suara gruduk-gruduk ya ora apik ngoten nggih. Suara iki Pak Kiai Khazin niki fasihul lisan, jamilus saut. Lisanipun fasih, lajeng suaranipun merdu. Ngoten nggih lan kula niki bab fasih ora pate pede kula niki Pak nggih. Sebab kula niku ngajine Quran nggih ngaji-ngajian Kiai Khazin nika mbok menawi gadah guru khusus. Mila ulama-ulama Arab niku senajan pun ahli fikih niku nek Pak urung pate ngaji Quran langsung jan langsung ngaji. Pun ahli fikih pun sepuh niku ngedepeng jagong bareng-bareng cah cilik sebab ngrasa urung tahu ngaji Quran sing tenanan. Sebab Quran itu kudu talaki saking kiyaine saking kiyaine saking kiyaine. Mboten saged teori tok mboten saged kedah adu arep musabahah karo kiai. Lah kula niki nek mireng wacane Kiai Khazin potongan wis tau ngaji adu arep. Iku sanate saking pundi wallahu alam kula boten tapi
Mesti beda, Pak. Beda mesti beda. Mula kula milih iki sing donga kiai sing Khosin sing fasih ngaten Pak nggih. Semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.